sedakep manungku puja anenggih Sang Hyang Tunggal ingkang mapan aning gisi ing seganten najan jumegluk swarané mombak ambeng tur watu karang swarané nganti kaya grakapat pindha Gundala Sasra kaya bledhek sewu sesawangan krodaning alam ingkang gegirisi parandene tansah manekung manteng ciptane ingkang pininta jroning budya tanah sanes muhung enggal pikantuk wewengan margane saged anuronake wiji Trahya Sang Bathara Tunggal ingkang sembada ngratoni Triloka. Gara-gara reh kagiri-giri gunung tarung padha gunung. Akeh kayusa kaprapal katempuh latu mangalat-alat. Toyaning seganten kaya den udak mumbul ing daratan. Tata nyipta lamun to ana alun ingkang meh sundul langit ambyuk ing pasir tepining samudra nyaut santapa bineta kombak-kombol ing tengah-tengah ing seganten Agung denya paring tono angke ganjar saben dina kang bawa laksana
ana tepi pangandika sanget boten nyana bilih wonten ingkang mitulungi kula ngaturaken agenging panuwun sinten sinambating wangi kisana iya menawi dangu dhateng kula menika ratuning jin nanging ingkang waosi samudra nami kula Jim Yuyut inggih Rakatama sami ugi kula kendang kabuncang kapracondang inggih labet papan dunung kula sinerang dening mengsa nuwun sewu sing ngandika kisanak menika sinten iya waleh-waleh menapa kula majaning Sang Hyang Bathara Wenang nami kula pun Sang Hyang Tunggal menawi katen sing ngandika Sang Hyang Tunggal atmajanipun Bathara Wenang tanduking sih ngandika dhateng kula waduh kula nyuwun pangapunten kula dene ngandika Jawata ingkang waosi wonten ing jagating kadewan ing atasipun kula kumawantun Sumantaka mitulungi dhateng paduka mesthenipun paduka menika namung api-api namung etok-etok kewa moka dene paduka Jawata teka saged kerem wonten toyaning seganten mboten nami mekaten nanging kanyatanipun kula kentir kagulung dening ombak sekawit kula mertapa wonten gisiking samudra mboten weruh sangkanipun jebul wonten ombak ageng ingkang mrawasa kula sineret bineta dhateng tengah-tengahing Jalonidi Sang Jim Yuyut sepisan malih kula ngaturaken panuwun dene sing ngandika sampun kepareng mitulungi dhateng kula lan purwanipun kadipundi kala wau ngendika bilih papan dunung sing ngandika sinerang dening mangsa iye wale-wale menapa wonten rajaning Jim mugi saking Brangkilen naminipun Prabu Bahlya menika badhe nglamar anak kula renyatanipun boten wonten wijining katresnan tumrap anak kula pun Rekarawati nggih pun Rakti mila kula pambengi wekasanipun dados bondo yudha nyatanipun kula kasesring yudha ngantos kendang dumugi papan mriki jebul malah kapara kula pinanggih kaliyan paduka Pukulun menawi wonten Syekh Wilasa ngandika mbok ingga kepareng Syekh pitulungan dhateng kula Srana menapa ing paduka tindakaken murid Jim Bahlya mboten saged mboyong anak kula pun Rekatawati menawi tetela pekawarengipun mekaten kula mboten badhe kawratan monggo kula dherekaken ing pundi dunungipun Jim Bahlya
Mok Suramrata Jayamrata Impeng mangsa putra Lono tanah Cicaya sak kemlepate ngendi palane yuyut tokno kabeh rampung kabeh Sopo Bathara Tunggal Simbah lho piye kowe bali wah parat pangune yuyut golek sambatan kowe pangsaning dewa najan ora iso mati nanging arek gawe sak lempohmu kalamatan jroning alam kanyut bingah rasing manah ingkang tanpa pepindhan persasat
kajungkulkane wukir sari linubiraning samudra madu. Bombonging manah kula nyatanipun ingkang saged mitulungi mboten sanes kejawi namung paduka pukulun Sang Hyang Tunggal. Pukulun mestenipun kula kedah netepi patembayaning manah bilih sinten ing saged mitulungi dhateng penandang menika inggih gesang kula sawetahipun kalian yoga kula kedah kula pasrahaken dhateng ingkang mitulungi. Om ilahing awiknamastu namasidhan Sang Jim Merkatama kula wonten pangandika sampun saklimrahipun dados kedah tulung tinulung bantu binantu. Nyatanipun inggih penandang kula namung paduka ingkang amitulung wonten ing mriki. Yektosipun saklangkung jenjem lan jenak anggen kula dedunung wonten ing mriki namung kewala rehning nyatanipun tasih wonten ayaning dharma darmaning kasutapan ingkang tansah kula esti dereng pojo-pojo kasembatan anggen kula gadah gegayuhan mila ciptaning manah kula namung badhe nglagung saking dat ingkang murweng dat badhe kadawahaken dhateng paduka pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal dereng wonten tandha-tandha trontong-trontong ing pepajar tumrap lelamban kula. Estunipun menapa ingkang paduka gayuh pukulun? Nggih, waleh-waleh menapa? Sedyaning manah mboten sanes kejawi namung kedah anggadah ana turun ingkang sembada dados rajaning Triloka ambawani bawana saisini. Tartantu dat ingkang murweng dat tetep peparing nugra ingkang langkung dhateng paduka tedhak ing Jawata linuwih pukulun. Menawi to mekaten lajeng menapa ingkang kedah kula tepi wonten ing papan ngriki Jim Yuyut. Nggih. Rani nyatanipun yoga kula Nini Dewi Rekatawati nggih Nini Dewi Rakti sampun dados patembayanipun dene kepengin kumrangsang lan kumacelu mugi ginarwa dening Jawata ngraos paduka pukulun kepareng paring pitulungan dhateng sumpah prasetyanipun anak kula pukulun. Wenglenging driya mangu mangungkong kandhuwan rimang ling semraosing manah kenging menapa lampanipun ingkang putra teka kedah mekaten inggih najan to sampun kawijiling lathi kawiyos ing sabda paduka Kanjeng Rama dhateng pukulun Bathara Tunggal nanging inggih menawi Sang Hyang Tunggal lajeng kepranan penggalihipun menawi boten najan to makantar-kantar sing manah kula anggen kula kepengin pinundhut garwa dening Jawata linangkung nanging jebul kabejaning sedaya titah menika boten kenging dipun gagapi kabejaning titah kala wau.
Sang Jim Yuyut, kula wonten dawuh Bu Kulun. Nggih. Waleh-waleh menapa sejatosipun Bathara Tunggal inggih kula menika sampun gadah garwa. Anggen kula kepengin badhe nampi pasuwitanipun ingkang putra Yayi Dewi Rakti. Lajeng kados pundi lelampahan ingkang mekaten kala wau? Rama nadyan to Kulun Sang Hyang Tunggal sampun kagungan garwa kliwat saking petangan sedasa. Mboten dados sabab tumrap pribadi kula. Teteping dharma kasetyan kula badhe kula udhakaken sawetahipun. Anakku nduk, anakku wong ayu Rakti. Oh, Bu Kulun. Menawi mekaten benjang dadak ngentosi menapa dinten mangke kula dhawuhaken Bu Kulun. Mapan ana tengah-tengahing seganten. Lumaku ning dhuring banyu. Eling-eling ingkang penawak cahya miwah badan alus. Apan mangkono kahanane wauta. Kumrasak ing gegana kaya swaraning udan sinemeni teges tunggal lan Dewi Rakti ya sang rekata ati kawusa kocap sukaning driya risang Jim Rekata Tama ya sang Jim Yuyut ingkang waosi seganten mesem jroning wardaya nganti tambuh-tambuh sotaning galih kadya mangkono pangucape ya niki welingipun Bapa Istokna yektine katresnan kang tanpa pangreksa kuwi dudu sejatine katresnan. Merga nek ngono isih kena pangaribawaning hawa nafsu. Dadi yen ana unen-unen tresna kuwi wuta, ya kuwi jenenge kaprebawan dening hawa nafsu. Tegese bisa laras tumindake rasaning katresnan sing cedhak dhewe tumrap menungsa kuwi manyang sarirane dhewe. Tresna marang liyan, tresna kaya menyang awakira dhewe, ngreksa marang liyan kaya ngreksa menyang awakira dhewe. Kula nuwun inggih kasetyan kula ingkang saged kula udhakaken dhateng Kulun Bathara Tunggal Bapa Yayi Dewi Rakti pun kakang nedha nrima. Kang mangkono aku ora kabutan lerem sawetara mapan ana ing kene. Aduh Bu Kulun, sepinten to binyang manah kula dene bebasan Rajang Wulan Madu kekosok ingkang sarwasari. Kula namung minta dhateng panguwasing dat ingkang ngruweng dat mugi-mugi anggen paduka mangun jejodohan kalian yoga kula pun Rakti saged nitesaken wiji sejati ingkang ing benjangipun gadhe dados mustikaning titah Bu Kulun. Oh
kaceman bawana ning alaming kajiman alaming runtutan runtuting kang among lulut ya kang akaron sih lalu dewasaning hari gumantosing candra sasi miwah taun yen to kapitunga jinendak kanang carita glise kang munggel kandha glise kang munggel glise kang munggel kandha nenggih sang Bathara Tunggal wis ambabarake kang wiji engso najan to dateng nganggo petungan sasi parandene katon saya menjuluk dadane nganti kaya sak kendang padarane Dewi Rakti kaya glis ambabar kanang putra nanging parandene kagiat dupi mijil saking angga ana wewujudan bunder kaya antiga ana wewujudan bunder kaya antiga tameng manah jebul merucut putra paduka ingkang wujud kados mekaten nanging lajeng menapa ingkang kula ajeng-ajeng malih kula mong menapa badhe saged neng kabeh mau mbok menawa saka kaparinging kodrat nanging coba kumrang sang raos Bathara Tunggal minta ingkang putra ingkang Darmanguswa kariranipun kados pundi dene kateman mekaten kupulun Yai iki saka dawuh Kanjeng Rama nang jebul dadine lakonku kaya ngene
ingsun Prak kinarya tebih kang mangka sambuing kandha nenggih menika ta warnane ingkang mapan oneng negara Persia ya negara Parasu. Negara Persia ya Projeng Parasu. Negari ingkang murah sandang bukti nenggih labet ing kono dadya papaning sudagar sugih nenggih menika ta ingkang nedeng lenggah ing singangsana ingkang awasta sang sudagar Umaran. Sudagar Umaran Tatanoka bisa ngratoni sagung para nangkoda dagang lelayaran kagungan prau 3.500 baita lelayaran ingkang kinarya ngangkut babut katentrepaning para wadyabala us manunggal miwah para kawulane rinten dalu ingkang ana muhung wong candhak kulak bayaran para nangkoda mangetan nganti tekan nagari Siem tumeka ing praja Cina. Bagus warane cakrak pasemone tur lebda mangreh para kawula ngawingkingaken ujug nenggih ingkang awasta sang Rustam. Tadya mangkono panglucitaning kalih miren kang rerayungan lungeng malengkung lengkung mawe semu kang mawur Armudo kula pun pangandika ngadhawuh Koko Prabu mijing kengran kula pun Iskandar. Yayi saka pangapa nanging aku Nini Umayi Iskandar tak lali-lali saya nglelo kepiye meneh jer pangarep parpulan pangajapku dibeka Ratu Sugih Ratu ning Sudagar kaya dene pun kakang. Yayi Iskandar nanging ya gene nganti titi mangsa iki sira Yayi durung bisa mangguhake mungguh lungane anakmu wadon tan mangilen mangaler mangidul tepung gelang kekalahan pun kakang lan negara Persia iki dununging anakku wedok dilenggahipun Atmaja estri paduka nenggih Gusti Ayu Umayi. Iskandar mongko anakku wadon iku ana saeneng-enenge wong wadon mesti Sulistya nek wong wedok ora pati ayu wae ana kene iki ora iso urip. Janji tabuh 5 sore brol metu saka omah banjur padha kekadar ana tepining Benawi
lan uga mapan ana tepining segara wong wedok-wedok ingkang padha sulistya warnane. Wong sak jagat akeh kang padha sesanja dharma wisata menyang negara Parasu, ora liya kejaba blanja babut permadani, nanging uga padha kesengsem merga ing kene dunungi wanita ingkang endah warnane. Inggih Koko Prabu kula pitaya. Mula kuwi. Mongko anak wadon Mustika Sekaring Kedaton ki ora ana tunggale, tetungguling wong ayu ki nek wis umayi wis ora ana sing ngumpuli. Lah kok dadi lolos saka Kedaton mongko ora ana nandha sumendhe lung-lungan ingkang putus. Anun tinumpuk babar wisan ora ana, lah kok dadi ilang kaya jenempone angin. Oh, iki. Nganti seprene tangise bojoku, nganti kaya tangkis dadal wijiling loh. Yen to nganti umayi ora enggal bali bakal kaya ngopo dadine negara iki di. Katri gumulung mengrempak ing wadyara ning gono. Ora ning gono magawi gelar sira weng-weng. Ora Bu. Nek tetelem katen sepisan malih. Kula badhe nyuwun pamit. Kowe arep nyang endi, Dik? Kowe arep menyang endi, Dik? Kawula Windanana kula mboten badhe wangsul dhateng negari Parasu nggih ing Persi. Menawi mboten kekanten asta kalian anak kula estripun Umayi. Wah, bagus adik kula nang tenan. Sumpahmu tetep ana ya ditak sangoni Basuki ya. Nujung kula wonten dawuh Sang Prabu Bagindo. Rasaku wis rada bombong sawetara merga sapa kesaguane Yayi Skandar Muda. Nggone duwe sumpah ora bakal bali yen ora ketemu lawan anake wadon. Atmajaku Sekaring Kedaton Nini Umayi. Inggih sinuwun kula nderek nyengkuyung kanthi donga mugi-mugi ingkang karya jagat Gusti ingkang Maha Nasa amayungana tindakipun Raden Iskandar Muda. Iya, rewang-rewang ngono. Nujung.
Wis pas lho.